Pasukan pengen mangan urap iki senjata nih. Ayo lur, GTI Godong Lamtoro. Ramban lur, ayo wedus ya lur ya. Makanan ijo-ijonan penghijauan. Pak mene lur, sing tak pangan sebelenger goreng no tempe, goreng no iwak pindang. Walah enak iki. Segone anget-anget cocok iki mangane. Wah, ngentekno sego iki. Sego sak mejiko mesti tatas lho.